Bako lu kurang sih. Oh, kleru ya. Dose. Tetok ini. Aku rae. Kira lagi. Coba kau berapa ratus? Anyar. Swiss punya. Lagu kayak saya mau nyolongin pi. Gondila. Kan urutan yang acara. Sepindah metu ke snack. Kleru-kleru pembukaan ding, pembukaan. Wah, sepedaan pagi rada mending. Oh iya, hubungi lah rapat. Sopo yang nduwe supir sesisan ngopo? Kerta urung. Wah, jajar rong tangi sik kancingan yo ngene. Tangi urung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo kuwi? Kula. Kula sinten? Nun. Wah, bocah receng iki wis nang. Sopo iki? Soe-soe kok. Pertamu iki. Walah, kowe ta, Ji? Iya, Mas, syukur. Piye? Esuk-esuk enek perlu apa iki? Iki arep ngomong sik tani ngono. Sekedap ngomong delok sik. Eh, wis kene dipenakke nggo ngono sik. Ya. Wah. Dadi ya. Dadi Ji enek perlu apa sik ngono lho. Ah, iki mau pipitan karo dolan-dolan. Kok ini lagi tani. Iya, ya, cek banget iki ngomong yo. Pak lembur, lembur, ngeker no, orang ini ini kan rencana ini kau bang ini arab mana kumpulan? Oh kumpulan? Oh kumpulan masjid arab rumah don. Oh ya kita. Masjid ini ya tadi di resi. Mana? Oh ya. Karpu kau panggungnya gini. Kira-kira seluruh orang kau bang? Wah ya seluruh, kau bang ini aman. Aman. Nek kok aman yo. Oh ya wis, engko nek aman kok tak omong karo jolotel nek kan ngewangi ngomong undang-undang ngomong-ngomong. Oh ya, tapi kok ben pasane jolotel ngono ya. Heeh. Ya rada karo ngomong karo lanang. Tapi kok yo tak ngomong wis barang. Iya. Ya wis iso rene iku wis jangan urung gawe kopi-kopi. Wis ora, aku klar bali. Oh iya, lah yo. Aku mau gotong rendang ding. Ayo aku nak jiro koi. Iki yo lagi tangi yo. Dimulai sik. Eh sapimu barang iki. Iya. Kompor sik. Lah wong iki mau yo lagi tangi turu ya iki bari iki lagi kompor sak iki. Lah iya. Termasuk gak bengok ae. Jam 6 lho iki. Heeh. Iya. Ya wis yo mesti ae aku arep pamit. Pamit. Heeh. Ya wis. Lah jadi jane sik. Heeh, sehat-sehat lho iki. Yo, assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng jamaah masjid mangke dalu kasuwun ngrawuhi sarasean kagem persiapan wulan Ramadan. Wonten dalemipun Kang Mas Sukir jam 8 dalu. Kula ambali sepindah malih kepareng matur dumateng jamaah masjid mangke dalu kasuwun ngrawuhi sarasean kagem persiapan wulan Ramadan.
wonten dalemipun Kang Mas Sukir jam 8 dalu. Kula cekapi semanten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketok penghasilan. Jang, sini. Halo. Jang, ye. Ringgi ini. Ngapo? Ye, sehat. Ya, alhamdulillah ini ki. Keadaan ini tetap selalu bahagia. Alhamdulillah. Orang kan jelas aku perlune apa ji, masalah ini urusanku terlalu banyak dan panjang kali lebar. Aku salah oke acara. Oh, iya. Perlune apa? Ya, iki mau kan aku baru umumke. Umumke rapat nggo bengi. Nang ngene si Sukir. Oh, Sukir. Terus ngapa? Nah, aku iki arep tetep karo sampean sela ora nggo. Wah, tadi lagi popo sih. Nyelaknya lagi dilo nih lo. Orang maksudnya ki titip popo sih kena. Karena nek berbicara dengan Jolotong itu harus to the point. Oh iya. Ngono lo. Iya dong lah jangkrik iki lo. Nah. Meyakinkan. Tik iki lo. Ngene. Aku arep titip engko ki tukokno papan tulis. Ah, karo spidol, karo konsumsi. Dadi alat tulis di ngaji, alat tulis ngaji, konsumsi, kene Sukir konsumsi. Snack. Heeh. Dadi alat tulis konsumsi snack. Konsumsi karo snack dienggo bengi nggone Sukir. Terus papan tulis? Besok dienggo ngaji. Penting tukono sik. Yo, nggo persiapan yo. Enak catetane ora? Wah, dileng-eling lho kaya ya wis, anu wae. WA. Ya. Kalau nanti nomorku lo. Ya. Iya, duite. Nah. Ya. Itu apa iki, Ji? Ngamur ae. Sewu iki. Bako lo kurang, Ji. Oh, kleru ya. Sik, ditunggu nah. Ngamur ae. Mira ta iki? Dibuka berapa 200? Kurang. Tapi undanganmu mesti oke, Oji. Nyonya 500. Yo. Ah, ngono baru. Masuk, Ji. Tak etok sik, Ji. 500 pas. Oh iya. Oh, kurang, Ji. Kurang 10 tas. Yalah. Sowan, Ji. Wes tak blojoke. Ya sing penting ning ati-ati ning aman lah. Wala dong. Beginilah hidup, nah ya ta. Bahagia banget ta. Ya, ketemu Rokyan ya ta. Kehidupan mulai jalan ya. Rezeki enggak kemana, Bro. Godong udu. Godong udu. yakin rezeki enggak kemana, duit maning. Ah, beginilah hidup. Jolodong dadi orang kaya untuk sementara ya. Dadi ki OTW ngapusi Sukir wae. Pokoke nang ngono Sukir kon tuku snack. Duit dibuka bisnis. Teh kon nyiapke snack. Heeh. Karo Rokyan. Oh. Wih, Bu, rapat persiapan Ramadan. Oh iya, mau. Kae ngono. Mau wis itu Bu Sisi anu kajine Rokyan. Ditunggu, Pak. 2000 lah Rokyan. Ha, aja iki kenangane, Mbah. Aja. Kedur sih iya ditane iki ngutan. Kaya tuh dhewe. Jolali lho. Ya. Wak siapne ngabehi.
Cak ayo pokok sih maju maju sel. Ya marang. Maju sel. Ya ndak takai maju. Ya ya iki nyoku garis titik kok. Ayo meneng nyerah sik ayo. Ya kok sik. Cetoi ses. Ya ya. Sik ayo do mangkat. Nang opo lho? Wis sing ngegem terus kene ning ora neh. Gak ya. Tabung ijo. Gas ke. Oke, barang kok mau kok le. Boleh iso. Yo, sendale. Sik. Ya ayo. Ini kanyane kumpulan kok. Aku sik jam piro iki? Ngawur ae sik sore kok kumpulan. Lho. Oh, jam 8. Anyar. Swiss punya. Lah, aku kok sik nyolong iki. Ya bekas nyolong lek kuwi cetha. Swiss punya, Mas. Swiss punya, Mas. Palsu. Lek, weh, gak emang kumpulan malah do jagongan nang kene. Saiki? Heeh, no. Kalau mangan dhisik kan sing karo iki. Ya, dhisik. Ono cak micek ngene iki mri. Ora. Awi kesel nyambut gawe. Ayo, Mat. Ayo, ten kancane. Wong mitan. Wah, dak kumah kok. Wah. Ayo. Oke. Ya, Ji. Waalaikumsalam. Sehat. Alhamdulillah sehat, Ji. Nggih, Ji. Penak e sik ini lho, Bu. Karo meneni bocah-bocah to. Alhamdulillah. Yo dengar poso. Iya iki. Ayo cepet. Betul. Cepet tenan iki lho. Alhamdulillah. Aku yo ora nyong-nyong yo cepet tenan posone iki ndang goto meneh. Aku pikir aku berbodo. Wis kuwi siji penaku yo bodo kuwi penak siji sak kumpul-kumpul keluarga yo. Ya alhamdulillah ngoten niku. Nah iya to. Karo bocah-bocah kuwi kan yo sedo kumpul-kumpul paling seneng. Nah. Kok mas-mas ngono kuwi yo piye tak gawe wedang kok piye? Yo wis rasa repot-repot. Duwe wedang putih panas. Yo aman, Anda. Kopi. Wah, yo aman kuwi. Gula. Wah, komplit. Campur. Alah ngomong bae iki lho tempat kopi. Iya. Ya, siap. Tak sikok kesek ya. Dileni lho, ditenake. Tak tunggu, tak tunggu. Oke. Ini sih, mau terus pun lho. Ini panas lho iki, kalon-alon. Oh iya, siap. Ini sih. Nah, kentok penak ngono kan. Iya, mau terus lho. Lagi kene, yo. Wah, panas tenan ini. Iya sih, yo jenenge laket teng godhok mau kok banyune yo. Entar nuwun lah. Iya. Iya, entar iya. Iya, iya. Wis. Iya. Nek monggo ngono. Ha iki mau ku amok salam woro-woro jam piro jiko? Jam yang ini durung teko iki. Ya monggo yo jane jam 8 lho nek kon. Oh iya. Wis jam ngene iki wong-wong ngene iki yo biasa kan biyen kok karet tenan jam karet melare. Iki mau dolan teng titip barang yo wis sinoman yo. Jadi tunggu sih jalan ini. Iya. Jadi tunggu baik. Ha sih. Terus dari tadi ni. Ha, mau ke mana? Mau tadi tu cie aku es. Tato tato sepong. Wis siap tak besok? Alah, siap sih. Mau tak komplitian. Mau kau ini aman ya? Tuh. Aman. Tinggal nunggu bocah-bocah itu. Di UB ya? Iya, kono di nikmati. Alhamdulillah. Iya sih. Itu tak mas? Ha? Kan. Aku kira tak lepas sekolah, lo di sini gici, semuanya sih, seperti ini semono ditinggal merantau sih so, tuku sapi ni, lima win. Wah, apa sih kok nambah lagi? Apa tanya? Ilamin lah sih so lima. Nambah lima. Iya, ayo. Isok, isok di luar tengah. Ayah aku win, kenal win isok nah. Cici tetap di sembelih. Oh, enggak amal lo, sekolah kok enak, kok enggak masalah agama is. Saya. Kudu metu win sih so. Yang penting besok puasanya lancar. Ah iya kunci. Penting puasanya lancar dhisik, lagi besok mbah sik itulah
Adha ya. Heeh. Idul Fitri rung kelakon nang Idul Adha. Ya sih lek iki. Lagi ada empat. Iya, iya, kayak Paris ya. Wei, salam tuh. Assalamualaikum Ci. Waalaikumsalam. Walah, Wei, yang gimana kan yang jeruk? Alah, kambul. Wei, kuwi. Oke. Sese, Maman, Paris sih. Nah, Paris sudah. Iya, aku tuh Paris. Nah, ya. Terapi, terapi. Dejen. Terapi. Wes. Heh. Aduh. Alah, kalian buri ya. Agak mana Ci? Wah, anyar, tukon arah. Masak-masak. Langsung yang beri ya. Sarung mulu tinggu. Tinggu sih. Yuk, langsung yang beri ya, Pak. Gimana? Toto. Mana? Nunggu liatnya genten nih. Oh, yuk siap. Iya. Genten ini, Pak. Nunggu sih, ayo. Yuk siap. Kena-kena. Nah, sedarung berdekat. Oh, ini kopi ini lho, Di. Oh, siap. Lanjutkan? Ada aku, mas mau. Anak ayah. Oh, kumpulannya. Loh, ya ayo kok, mlebu kok. Kosek. Weh, ora kosek kok. Iki iki. Kosek. Wah, ora genah, blabane ora genah e. Wah, cetho, ora genah. Wah, iya, ae. Coba-coba. Di. Oh, monggo. Weh, ya Allah sarwi di gunung. Sing santai to. Wis ge dipenangi. Ya, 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 ya. Enake, mos sinoman ya teko. Iya, iya. Nang. Kuwi seneke. Dadi di sini. Lah ya sudah bagus-bagus nek kumpulan iki. Iya, aku ya kaget to. Lah iya. Petu ning luar kenal aku. Seneng aku, wis seneng. Ah, wis. Wis ning kene. Oh iya, jek enak ya. Jek enak. Kok ae. Wis. Wah, iki loh, wis komplit kabeh ayo mlebu. Wis ana teko ya, Bene. Wis, wis bayar yo. Heeh. Wis petu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Ingkang mriki kula pinangka pembawa acara badhe ngaturaken urutan ing acara. Sepindah metu snack. Kleru-kleru pembukaan ding pembukaan. Ingkang nomor kalih sambutan, ingkang nomor 3 sarasehan. Ingkang nomor sekawan lain-lain, ingkang nomor terakhir panutup. Amargi wekdal sampun dungkap dalu panika kita mulai acaranipun. Sepindah, monggo kita buka kanthi wacan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang nomor kalih sambutan ingkang tuan rumah. Mamateng lancang-lancang. Pak Haji. Nggih, monggo. Mugi le anggone gon kurang sep ning ati napa nyambian saha unjukan kurang pas niki gadhe dereng metu. Nah. Putra mono apa? Eh, kula nuwun agung sang kula sami ing ngoten. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo lanjut. Ingkang nomor 3 sarasehan dumateng Bapak Haji Royan sumangga. Nggih, matur suwun dumateng Mas Ciwir. Wekalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, okay. Mas Sinoman, anu sekalian medal seneng Mas. Monggo. Seneng iki cocok iki. Nggih, cocok luwe. Nek buri kono ya. Oh. Aku ya ora ngerti. Sopo. Oke. Alhamdulillah niki untuk pertemuan kita jeng bahas acara masjid niki persiapan bulan Ramadan. Ya alhamdulillah matur suwun dumateng tuan rumah ingkang sampun nyepakaken wekdal. Nggih, sami-sami. Nggih, seneke barang. Nggih. Dulur. Nggih, mungkin niku pembahasan dengko Ramadan. Insyaallah kan Ramadan kurang sedina. Adewe ya kudu. Oh, langsung mlebu ae, Mas. Nah. Nah, niku adewe kudu terus-terus eneng persiapan ingkang mateng. Dene napa? Nah, besok gen ora piye grabiakan anggone adewe nenekke acara iku pas keluaran Ramadan. Ngoten nggih?
sakit dipahami. Oke, jadi jadi. Sinoman kan ya? Betah, buat Dewi betah ni. Kaya mulai Mas Ciber ke? Lampun ramu masih sinoman. Dilanjut ni. Ya, gua di. Tato esok ni gua acara gen lancar ni gua pripon. Ada minggu sing gua yubah. Rasa ni sih. Nggih iki kon entuk wae. Iya lali ya, Pak. Ini sih. Nggih, nggih. Monggo dipun rahapi sak wontenipun. Nggih ngaten to, Mak. Eh, leres. Masuk ora nek kan. Mawas. Kan jelas kan iki. Nek kan mawas. Oke. Kok. Rencana-rencana. Nggih. Sukeri ngerti dhewe kok kuto nah iya senake kurno telu ngakune direktur yang kuto senake kurno poi nah becaci blas kurung-kurung ya iya anu ya apa jenisnya panen limang patok no. Ngalah kurno doblok kayak gitu kiri entah neng anu sarkem kurno doblok ses angel yang ya tutut sih pak aku surah udut ini awakku rotok rapi nak aku harap fokus jaga kesehatan sih. Lah ngopo? Lah wingi-wingi aku fokus jaga perasaan wong ditinggal rabi kuwi. Wis angel. Lek nasibku yo ngene iki kurang. Rasane sih. Yo mangan kono. Serak kolu aku. Kosong. Di prank sukir wae. Tak e iki. Ora kolu aku. Seneki ra enak jaring aku wong sugih ngene. Saku tak. Kopi enak kembung ya, Men. Deh, atau pahit kopi deh. Pahit, sukiri lah. Kuat aku gula. Ini mau cari us perkulak gula nih jora metu perpresnya. Nyalah. Nah aku rasa percaya. Wong aku sukir jora sukir sukir tenang. Nah iya. Wong ngerti sukir jora sini gitu. Happy happy. Sukir ini sukir keri. Serius kui mau kok. Is ya wis lek. Kerenang kerenang tak malah. Tuh so. Oke waru kaji ni rok yang. Ayar buk tu, ayar kosoi dong ayar buk tu. Wah wis. Apa isti? Mbak ni garing. Yuk taruh ya om. Mangkat aku. Aku lebih ye. Mangkat lah ya. Pertama ni sudah aku nak hilang malah. Aku gak ingin kehilangan sing tahun wing yang tak gua mangkat. Taruh orang orang pitung dino. Lah iyo gue ya. Gue iyo po mulainya kerai. Nek ono ki terus. Yo tek gelem ra gelem, Pak, warak nyak sandale liyane genti melu dosa no. Nek jarene kajenur ya ni tinggalkan yang buruk, bawa pulang yang baik. Iya. Anyar berarti. Heeh, kajenur ya ngono kuwi. Itu berarti nggo praktek. Nggo panutan. Oke, boleh sip. Ya sini fokus ning ngrungokke kajenur ya. Mungkin niku wonten beberapa adegan gitu. Wonten Ramadan. Ya menika pindah wonten ngaji bareng. Ngaji bareng ade wingko ngaji eneng kaya sesenis TPA apa pun ngaji apa lah monggo mengke dipun bahas sareng-sareng. Terus mengke enten sahur bareng nang masjid ya iso ataupun rondo nang masjid apa rondo keliling kampung adewe nduwe tugas lugah karo masyarakat. Enten. Engko nek rondo kula suwun kalih Mas Jolodong kersane sesuk iso bantu ngoten. Terus untuk ngaji bareng benjing insyaallah saged nekake sinten lah, juga ke sinten napa kalih kula mungkin ngaji bareng lah mungkin. Sekecane pripun dibahas. Siap ji. Nggih, siap. Terus mungkin kan enten buka bersama mungkin badhe diwontenaken dinten Selasa, Kamis kali satu wonten masjid. Siap. Mengke untuk konsumsi saged dibagi kali ibu-ibu mengke sing teng Jawi. Terus mengke babakan tausiah, babakan jadwal mengke saged dibantu oleh Mas Ciwer, saged didamelke ketikan karo jadwale jolali. Nggih, Pak. Nggih. Terus untuk besok kan iki wis anu kurang sedina ya. Nah, ADW dipun suwun persiapan taruh pemuda sinoman disuwun disengkuyung. Oke. Nah, terus siap resik-resik masjid. Resik-resik masjid sinoman nggih.
Siap. Nah, niku penting niku Sinoman kudu ngurip-ngurip masjid. Soale napa wong Sinoman ki bakale penerusé sesuk sing wong sing sepuh-sepuh, iya to? Lah nggih ngoten. Nah, cocok karo. Yang penting sesuk tarep disengkuyung sik. Beres. Nah, lanjut. Besok persewaan kula suwun kalih ketua Sinoman nggih. Nggih, siap. Nggih, matur suwun. Nah, mungkin saged dipun kalih monggo penake pripun saged dirapataken sareng-sareng. Mekaten niku sak napa sekedar kagem informasi riyen mengke saged di anu bareng-bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, punten niki kadhe telat pun lekas dereng niki. Ya, wis pun ben lekas wae. Wow. Telat. Telat. Monggo, monggo langsung. Go, pinarak. Monggo pinarak. Nggih. Wah. Telat. Telatan. Mama. Kene nih penake, Mas. Suwi kok kering sok-sok. Plus. Terus. Sesak iki. Wis iki ta, Mas? Pun, go, cih, lanjut. Betangin, monggo dilanjut. Betangin. Nah, dari sesok itu dia cara-cara ADW serget-serget yang masjid ya. Jadi ADW ya tetap murid-murid itu. Era masih kan. Terus lanjut kan. Nah, nugi kalau di kan udah habis ya. Jadi, kalau istirahat lagi ya tak udah tutup. Oh, jadi. Jadi, monggo monggo di Bang Sulik, teman-teman. Baca. Jadi. Ini gelan nih, koncong itu. Aku rakyat aja. Koncong itu? Emang teko, gaglak, untal, entek, micek. Oh iya, iya. Turah, turu aja. Ngen-ngene. Alhamdulillah, ngerti bahasanya apa? Ngetek senak, teko telat. Mencet mana? Kalau mau kena habi yuk. Tak lah habi. Mas, disambi mas. Bidas. Lanjut gak? Iya, iya. Untuk besok yang tolong disengguyong sareng-sareng genin apa ketok kompak ngeremboko lan saged dipandang teng masyarakat iwo wong-wong nomen ae ya penak wong-wong nomen ya sregep-sregep ora guru sing tuwa-tuwa ngoten nggih nggih ngoten niku muga-muga pembahasan ini mengke saged napa jenenge nawuhaken hasil ingkang bermanfaat saged cara-cara sae kedepanipun amin. Kau tembak nih? Oh shit. Kau nak muncul kan? Kau mati. Eh, dulur, lanjut ya. Nah, tadi kita mau untuk persiapan apa jenenge tinggal sesok ngaji. Aku mau wes coro-coro wes ada persiapan. Tadi ini mau aku wes titip karo apa jolodong, titip duit, tinggal. Tinggo tuku konsumsi bengi iki karo tinggo tuku anu papan tulis piye Mas? Papan tulise karo tinggo anu wis siap. Lho. Mau ki ngene, jolodong ki mara ning omahku. Nggih. Kuwi kon nyiapke nggon karo kon nyepaki panganan. Lho. Ono kecil. Iya, aku mau ngakon ngoten. Iya. Kon pasrah le sampean. Iya. Oh, berarti ki jolodong mau mbok pasrahi duit tinggo kuwi. Pertama tinggo tinggo apa jenenge tinggo tuku kuwi papan karo tinggo tuku konsumsi bengi iki. Wah, wow, lah nek ngono kuwi mau aku metu dhuwit nggo konsumsi siji. Wow. Iya. Oh, berarti lah pripun? Iki mau kowe tuku dhewe? Iya iki. Mau tuku dhewe iki mau critane. Wah, wah, beres iki. Eh, sampean piye tak pasrah iki amanah lho iki. Ora ngomong kok. Spiye ta iki? Gebu ae. Ora ngomong, Dek. Gebu ae. Gebu ae. Gas gerew. Wah, sare. Unjuk kopi sik iki. Nggih. Sare, Gus. Sidora iki, bar maju iki. Aja maju dhewe-dhewe. Oh iya. Aja main hakim dhewe.
Heeh, terus. Penake bareng-bareng. Apike bareng-bareng. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Hanya orang goblok yang sedang berkarya.